Cinta adalah gundul. Cinta. Cinta adalah tidak tahu. Beneran nggak tahu. Kamu nggak tahu kenapa. Kok aku dari bahasa Indonesia sih Pak? Nggak apa-apa ya? Boleh. Ketika kamu memberi kepada seseorang dan kamu tidak berharap balasan kepada dia, ketika kamu mau menerima semua senang susah kurang lebihnya dia tanpa pamrih, berarti itu cinta. Dan kalau didefinisikan itu, ya saya nggak tahu itu apa. Pokoknya nggak tahu, cinta itu nggak tahu. Oh, iya. Muncul sendiri. Semu ya, semu. Iya. Oke, terima kasih. Elok. Ki, Mbak Niken, rada anu Mas, sing rada apik Mas. Ayo Mas. Kaya kae lho Titanic kae lho Mas. Ayo nggih. Ayo. Utawa apa lah sing menurutmu ki sangat romantis. Mergo iku mesti apik bocah iki. Ayo. Ayo. Sik Mbak Niken aja muni sik ben kono muni sik. Ayo. Cinta. Cinta itu buta. Seseorang yang mencintai itu pasti tidak tahu apa-apa atau goblok. Itu yang dinamakan cinta. Cinta itu membutakan hati seseorang meskipun dia pasangannya tidak mencintai dia tetapi dia tetap mencintai, itu namanya cinta goblok, Pak. Setuju. Ada lagi cinta monyet. Apakah itu? Seperti saya. Di masa-masa saya ini, masa-masa SMP, masa-masa remaja itu yang dinamakan cinta monyet. Ada lagi yang namanya cinta itu cinta segitiga, Pak. Cinta segitiga itu adalah seseorang yang sudah memiliki pasangan satu tetapi masih memiliki pasangan yang lain, atau yang dinamakan selingkuh. Cinta itu toksit, Pak. Apa itu? Cinta itu kadang kita mencintai seseorang dengan berlebihan sehingga kita mengekangnya lalu menjadikan pasangan kita itu toksit, Pak. Jadi kita itu tidak boleh mengenal apa yang dinamakan cinta. Sebagai wanita itu tidak boleh mencintai, tetapi sebagai laki-laki harus sangat mencintai. Jadi kita sebagai pasangan, aku diprotes toh, Pak. Ayo, kuwi ben meneng sik mau wis omong kok, ayo. Yang dinamakan wanita itu jangan mencintai tetapi harus dicintai. Itu yang dinamakan cinta. Sudah, Pak? Tak tambahi ya. Kenapa, Pak? Cinta. Apa? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk membuat tenang, nyaman dan juga keselamatan dunia dan akhir. Itulah cinta. Amin. Tok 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 tok. Cinta itu indah. Indah itu emas, emas itu kuning, kuning itu jumbleng. Serpek Mataram Slindro Songo men jumeneng genduk Niken karo Bu Kesi. Ayo, coba kaya apa? Ya. Enggak, Mas? Dedek, dedek. Ya.
Monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Ibu. Nggih. Ya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wis, Dok, wis. Sampun. Wis le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh, Heeh. Le rabi wis 2023. oh, Dadi terus. Mbak Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Oh, berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbak Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Oh, ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya rabbal alamin. Leres, bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula Heeh. nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Eh, Kok Pak Haryanto Lurah. WC to, Pak? Nggih. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot indri kae. Ngapunten Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan Pak Haryanto. Satemah rezeki panjenengan tambah kathah. Yen rezeki panjenengan tambah kathah mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan ki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi Lurah Sida Ludes ngono ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh, iki Nduk, anak wedok lho. Niken, ayumu bengi iki luar biasa. Sasat midodari darat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi nyuwun karo Ibu. Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara. Nggih. Ras ronto langsung esuke Ibu belanja kebaya ning pasar Klewer, Nduk. Mila Tak to, Bu? jahitke. Heeh. Berarti niki dadak to? Dadak kanggo awakmu. Ayumu kaya midodari. Yen ibu gawe parian, gawe pantun kanggo awakmu ya Enten. Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayune Nduk, sapa to Nduk sing duwe Nduk calone? Sing duwe nggih Pak Cahya kalih Bu Kesi. Oh, Amin, iya. amin. Lek karo Iya, bapak Nduk. genah aman wis to. Karo bapak karo kanca-kanca Madangkara, wah iki kabeh wis jinak kabeh Nduk iki. Aman pokoke, nggih. Saiki coba sing alusan dhisik yen nang nggen YouTube, nang nggen TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba langgam ngimpi engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo coba Bawa kaya apa. napa mboten, Pak? Ya dikumpliti bawa nemu wong petuk sampeyan kok ya. Nggih. Ayo. Ayo Nduk Anake Cahayu, sih. anakku. Hah, bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya, Nduk. Nggih. Sampean dhisik. Oh, kula riyen. Ono. Ngambara ing amang wang langot bebasan tanpa tapi
oper mboke genti. Ayo. Mau anake saiki genti babone. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elok tenan iki Jos. Aku mau ngarep mbuktekke bahwa genduk Niken ki ora mung bocah modern ning karo tradisi ya tetep tresna. Lali sumber bakale ketiwasan. Betul, ya. Ya nduk angkaten sampean dhisik Niken Salindri. Ya.
nyatane ya mirasa tenan ya, Mak. Tur bareng genduk niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean, Nduk. Tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampeyan wis wedi dhisik karo aurane sampeyan. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji niken, loro Mbak Indri. Walah. Lah kok Bukesi ya mboten? Oh iya karo Bukesi, lek Bukesi genah yang nomor 1. Jenengan selerane sing anu to, Pak? Boti to, Pak? Boti iki apa? Siji lanang, siji wedok. Ora. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok terlalu putih, lek lara 7 dina pucet, Nduk malan. Tenan. Nek rada ireng mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, kalau begitu aku mau parian. Apa? Anake mosok ra isin kowe ra. Ora apa-apa. Pariane apa, Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bukesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis. Lha kuwi viral lho ning TikTok saiki parianku. Oh iya, elok tenan. Yo, Bukesi iki, yo. Sekali lagi, Mas. Instrumen terbang mangin tunggal, magi biola.
kasih luar biasa, Dek. Wis kena nggo tombo kesel. Ha iya, wis pinarake istirahat dhisik. Iya. Yo saiki gendi nanjake Mas Duojo. Iya, Mas Klitik karo Kluthuk ya wis standby ya. Warung pojok mawon, Co, nggih ngormati Mas Jo Klitik dan juga Mas Jo Kluthuk. Monggo, dados. Minggahe Mas Klitik kalih Mas Kluthuk kula hormati mawi warung pojok merga kejaba panjenengane kekalih menika pancen nggih seniman hebat ugi usahanipun buka angkringan ya sukses lancar laris. Lha niku siap Bos. Nggih niku pakurmatan kagem panjenengan. Alhamdulillah matur gunging panuwun. Nggih sik sukses laris to warunge. Pangestu berkah panjenengan Gus. Pun pinten niki pinten titik sakniki warung. Wonten sekawan panggenan. Alhamdulillah. Ponorogo 3 Tulungagung setunggal. Elok. Kabeh laris. Sedayanipun mlampah tetep bikak soalipun mboten gawe lawang. Dibuka kabeh. Oh iya. Lawange mboten enten soalé. Mas jenengan nika nggih menika nggih bikak sami kula getok tular yen sukses aja dienggo dhewe, sukses tetep ditularke mergo kuwi ilmu sing bermanfaat. Leres. Mula kula tularke kalih Mas kula sepuh. Pripun Mas Kluthuk angkringane ya lancar to, Sian? Lancar, Pak. Sik rame to? Sepi. Lho, Bosek to. rada maju rene ora kok yak-yakan. Jenengan pinten titik angkring iki lak papat ki, sampean pinten? Loro, Pak. Loro. Rame kabeh to? Angkringan kula loro, Pak. Angkringan apa? Angkringan pitik karo manuk. Maksudnya ki sing dingendikake Gus Cahyo ki tembange warung pojok ki padha karo sesuai dengan profesine sampeyan. Profesi ya profesi tapi bengi iki rekor muri ya. Kok bisa ngoten? Apa enek dagelan metu pawon kok mburi kono ya. Ya matur nuwun. Mburi ngliwati tukang adang ya ambune remason tok. Sampeyan aja nyepelekke sing gawe remason sapa? Lek iyem lho. Lho. Lek iyem sapa? Lek niem. Bagian wirawiri. Wirawiri ngalor ngidul kopi, rokok iki. Lho berarti keduman rokok. Ora. Lho. Ora kok omong. Sampeyan aja nyepelekke piyayi sing masak ning. Mboten, Pak. Sing jenenge pertunjukan apapun nggo wong Nggih, mampu, nggih. wong sunatan. Ya. Masak ki penting. Penting. Larane sing masak awake dhewe sewengi ya Lan kaliren. ketok. Iya, Pak. Wong tur meneh sampean ki diliwatke pawon ki pamrih ben ora ganggu
piyayi sing lagi katemben Ya, mirsani. Betul. Engko yen nganti sampean liwat kono rono lak ya goyah. Konsentrasine sing mirsani njur ora tenang. Mula diliwatke ana ing sajroning pawon kuwi Guyon. matur nuwun. Guyon. Wong wis kudune lak nilake panuwun ki to, Gus. Betul. Wondene gelar sedekah lillah sosialipun Bapak Heri menika patut dipun pacungi jempol. Leres, Pak Bahwasanya Arianto. kenapa? Niki dalu lak ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. Saya insyaallah pikantuk sapaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wong jenenge ngene iki nek pomo dipamerke ya ora mungkin, digawe sombong ya ora mungkin. Beliau Bapak Heri selaku pemimpin desa, Mbah Lurah. Yen dipirsani sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Jer menika lamung sedekah ingkang putra lak ngoten to, Gus? Leres. Nah, ngono. Supados pikantuk pangestunipun Nah, para sepuh. itu Nggih. seharusnya kamu itu datang tekomu kuwi nggawa apa, mulihmu sangune apa. Leres. Itu lho. Nek Mas Cahyo tekane nggawa lakon, mulihe nggawa barokah. Mergo ditimbali penjanipun Saipul Bed Bapak Heri. Betul. Lah sampean rene iki terus karepmu apa, niatmu apa, ndongake apa? Ngono lho. Dongane sapa? Lho, mempelai berdua toh. Mantene lho, Mas. Temantene. Dongane piye wong keluargaku di Murad Mari tok dongane mantene. Astagfirullahaladzim. Bukan dari keluargamu yang menjadi percontohan, Loh. tapi dasar semangatmu. Sing penting ki internalnya dulu baru eksternalnya. Loh, Dalek aku keluargaku Murad Marit, ndongakne wong apa ya mandi? Maksudnya Wong ngene aku lho. ndongakne keluargaku dhewe ra mandi. Sapa? Kok kan ndongakne wong? Koclok apa piye kowe? Ayo sapa ngerti ning nggon keluargamu? Sapa ngerti ya sapa ngerti. Aku ndongakne bojoke ra mandi, ndongakne wong iki bekok kowe iki. Ya ning paling ora Pak Heri itu niatnya apa? Kena mantu lho. Mosok ngene sunatan. Pengundangan wis ketok. Iya ning sesuai dengan profesinya. Lah iya, Bapak itu dulu lah mantan Auri, Pak. Nggih. Angkatan Udara. wis Kamu padha kan- to kuwi. Loh, Karo piye? maratuaku. Apa ya anggota TNI? Pak Heri ki aku to. Angkatan Udara. Maratuaku lo AL. Angkatan Laut. Anggota ludruk. Wong ben bengi main. Wah, ki lho. Ngene lho tegese Mas, lek pancen jenengan ra kersa ndongakne mergo keluargane Murad Marit, Nggih. paling mboten jenengan lak diundang dirawuhne mriki, Ini. niku maringi napa dumateng mempelai berdua ngoten lho. Lah kuwi lho. Ngoyo apa ngaku ra ndek apa-apa. Bukan karena itu ya, Mas. Maksudnya gini loh. Aja gini, aku tahu gini keturun. Punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Insya Allah siapa tahu mempelai berdua itu bisa menuju ke rumah tangga yang sakinah mawadah. Wis to, didongakne maneka warna, sementing adik iki ndongakne muga-mugane Pak Heri karo garwane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh, kok Pak Heri kudune lak putrane? Sing didongakne iki wong tuane, wong tuane. Loh. Ben dadi patuladan anak lan mantune. Lah lek manten anyar ki didongakne apa-apa, diomong apa-apa ki mung dirungokne kuping kiwa, ditokne kuping tengen. Lagi seneng-seneng. Lagi seneng-senenge. Didongakne ki wong tuane ben bisa dadi patuladan utawa dadi contoh. Sok ben ade iki kita harus bisa hidup bebrayan, berdampingan kaya wong tuane awake dhewe lan kaya maratuane awake dhewe. Wo sing dadi bayangane anak ki wong tuwa. Lho iya, Mula wong tuane didongake. Didongakne. dhisik. Oh. mulane wis pas. Pas pripun? Nyambut gawe Pak Heri ki dadi apa? Ya dulu Auri. Auri. Begitu pensiun beliaunya menjadi wira swasta. Dadi Sedot WC. iki tak omongi, Pak. Kok ngandani Mas Cahyo ki ngopo wong beliaunya ki udah pirsa kok. Aku ya arep ndongakne maneka warna. Sebetulnya situasi dan kondisi itu bisa menjadi toleransi dan bisa menjadi referensi dalam hidup berumah tangga. Kok saged penemune sampean ngoten? Pak Heri garwane, Ibuke, ibuke, mantune. mantene lan mantune. Itu nyambut gawene ora adoh saka banyu. Yang Dan berkaitan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup berumah tangga. Sik, omonganmu kudu dijelentrehke lho. Iki bengi sing mirsani piyayi iki akeh banget. Terus ya ngerti, aja nyawang ning makrifate ning syariate ya kudu disop. Kudu cethok. Nah, kudu cethok kuwi lho. Nek nggon Pak Heri iki usahane ya banyu. Banyu. Ibuke ya urusane banyu, maratuane banyu, Mantune banyu, anake ya banyu. Kuwi Ora adoh saka banyu. Apa? Dan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup rumah tangga. contone Contone Pak Heri nyambut gene apa?
Bagian sedot WC. Ora ada saka banyu, mergo jero niki ya ene banyune. Loh. Berkaitan dengan air. Air. Oh, masuk akal. Garwane sinten? Bu Eri. Bu Eri. Bu Mulyani. Bu Mulyani nyambut kene dadi Petani. petani, pet ulu pametu. Iki rasa subur, ora rasa apik yen ora ana Banyu. urusane karo banyu. Lep, Pak. Iya. Ning kosek sampean kleru engko. Hmm. Sing dinikahke iki kuwi nuwun sewu, kuwi iki dokter. Hubungane apa karo banyu? Suntik. Infus. Enek banyune mboten? Oh iya, bener. Nggih mboten? Heeh, bener. Nggih mboten? Iya. Jenengan ki ya ampun nganti gesek maniki Jenenge ketahe. suntik niku napa? Banyu. Jerone infus? Banyu. Banyu, Pak. Heeh. Berat. Apa meneh? Mantune Mantune ya tetep PDAM. wis jelas urusane karo banyu. Air. Oh. Banyu kuwi yen digoleki iki pitutur kanggo teman-teman karone, Pak. Contone, Pak. Banyu, ban ki saka tembung bantero anggonmu budidaya, bantero anggonmu ikhtiar, bantero anggonmu ngibadah. Nyu ki saka tembung nyuwuna marang Gusti Allah Subhanahu wa taala merga awake dhewe anggone tumindak anggone budidaya yen ora ana berkah barokah saka Gusti Allah insyaallah ora bakal diijabahi. Dadi ya budidaya ya nyuwun marang Gusti. Ngono lho. Elok lho iki. Bocah iki kok urusane apik Bener, iki. bener ki omongane bener. Manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Gusti Allah punya kendali. Loh, kita patut mengangkat tangan, Gusti Allah sisanya yang Turun tangan. Loh, kok pinter sampean? Ngawur ya aku kok bos iki. Lah kok sedot WC urusane? Sedot WC iki wis pas. Mulane syukurane Pak Heri ndhaupke putra lan mantune iki wis ora adoh. Iki nyawiji dadi siji. Contonipun, Profesine apa? sedot Pak Kepala Desa. nggih, swastane sedot WC. Sedot WC. Mulane syukuran iki ora adoh saka artikulasi utawa abjad WC. Artine W karo C. WC iki saka tembung syukurane dhaupe putra lan mantune W iki wayangan sing dadi hiburane. Loh, C-ne Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Pak, aku ora trimo, aku padake WC malah aku asem iki. apa dalange bentuke kaya sapi teng lho, Pak? Bener apa ora? Ora Ayo bener. bener ya, Pak. Kait-kaite Ora kuwi. setuju aku. Mosok lagi ini dengan dalang jumbleng. Ora. Ambemu ora Kowe enak. langsung we. blono kowe. Aku malah ra muni jumbleng. Lah kaitane karo kuwi. Kula nak muni WC, W iki saka tembung wayangan, C iki Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Leres. Sik to saiki upamane ya, mau sore mau lek jenengan rong rawuh, Nggih. sini. Nggih. Sagung para lenggah dalu menika ki dalang badhe babar lalampahan babat Wonomarta. Dumateng ki dalang Cahya Kuntadi. Cahya WC supados kan ya ora penak ngono kuwi. Duduk Cahya WC. Apa? W iki wayangan, C iki Cahya Kuntadi. Mengambil dari artikulasi hurufnya. Abjate. Tapi janjane aku iki getun. Loh, harusnya bahagia loh. Pak Heri iki nimbali Mas Cahya Kuntadi jane aku iki rada randi lho aku. Hubungannya apa? Mas Cahyo itu piyaine lembah mana Anda pasor. Terus yo sumeleh, sareh, sumeh. Dalang paling kemlinti iki ya Mas Cahya tok. Loh. Kowe rayak-yakan lho. Nek nganti kemlinti, kaya Yukesi apa ya arepe kersa Wes. ndaup karo kono. Dalang paling kemaki iki Mas Cahya Kuntadi. Kok sampean ngarani ngono? Buktine apa? Bukti tak dudohi kowe. Nggih, Sinden iki ditanggap ayu-ayu. timbali Pak Heri. Timbali Pak Heri, ya tetap menghadap ke sana, menghibur warga masyarakat, lan ngadep Pak Heri. Menghormati penonton. Menghormati penanggap. Betul. Sampan karo aku ditimbali Pak Heri, Nggih. ya madhep loro, ya menghormati penanggap. Iya. Lek ra dalang kemlinti kemaki, ditangkap kok madhep debok iki lha ngene. Kula madhep mriki, Pak. Jenenge dalang ngendi wae ngedep neng kelir, ngedep debok. Pakeme ngono kuwi, ora. Ane ngrekasane panitia jenengan iki. Nyapa? Ketok larang ya debok ra gelem nggawa dhewe. Lho, kowe iki piye to? Mosok aku ya kok Solo nggo debok dhewe. Lelek Neng ndi lek wayangan sing nyawisi ya panitia. Lek jenengan ki dalang paling ndak dalang sing sapa jeneng iki Kreatif. sing profesional ya debok nggawa dhewe. Nyapa dadak kok nyepaki panitia? Loh, nyatane panitia karo Pak Lurah. Tak kon nyepaki parandene ikhlas lahir batin, aku butuh 6 malah dicawisi 8. Tegese lek piyayine lila legawa nyepaki iki. Iki 8 iki ora perkara nyepaki diluwehne. Apa? Jenengan ki alih profesi kok dadi juragan tempe. Hubungannya apa? Debok yang butul tempe to, Pak. Iya. Aneh lak yo nuwun sewu. Kaya Mas Dalang ki arep potong-otong kang Solo. Terus nggawa debok apa ya mungkin. Ben ringkes ki apa ora ana liyane debok lak ora ana. Damen. Lho. Apa kuwi? Ya gane debok damen.
Damen diapake? Diunteli ngono dadi. Ya iso dincepi wayah. Iso. Oh. Ning ora rasa damen, ora Nah, rasa. Rasa iki sih anu. Rasa ya. Ndang remuk damen iki lek dianu. Aku ya tau mbiyen ngono kuwi. Styrofoam. Styrofoam. Kae ya apik, ning suwi-suwi ndang ambyar. Tetep ning donya belum ada penggantinya The Box sing kaya iki. Enek sing dicepi rate ambyar enek iki. Apa? Sinden. Kuwi rambyar malah dadi loro kuwi kok. Aku ora dincepi malah dipetani dalange. Nesu. Bojone. Ayo nesu to. Bojone Aku nesu. garwane profesine sinden terus kon mlumah rono lah kono ora sida sulukan mak metani tok kuwi sewengi. Mangsamu. Tak mongi. Lho ngapa? Bojone nesu bojone. Loh, Mbak Kesi ini wanita yang selalu setia kepada suaminya. Tapi saya itu bisa mencerna apa yang dikatakan Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo sore mau cinta. Cinta. Cinta ki kabeh do mengartikan cinta ki apa? Sebuah cinta. Cinta ki apa? Tak takoni sampean genti. Cinta ki piye? Ayo. Lah aku wis matur kok. Pripun? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi untuk ketenangan, kenyamanan hidup di dunia maupun akhirat. Mencinta itu dari segi apa? Wajah. Ya mesti pertama nyawang wajah dhisik. Terus Bar Ayu. nyawang ayu rupane. kuwi menungso lek barang. Apik. Becik utawa apik. Salah iki. Lek omah, Ya megah. Gawe no gedene. Nah, berarti jenengan ki ilmune kurang jeru. loh. Ini paling tidak sarjana loh, dosen loh. Dosen tapi dalam ilmu kecintaan kuwi kurang jeru. Loh, rupamu kayak kapsul tuh kok. Kapsul matamu. Aja nesu kok. Maido dalang iki lho. Lho kita dudoi. Ayo jajal, nek sampean bisa Sik, cinta ki lek menungso napa ne? Wajahe no rupane. Lek barang, Ya apike. lek omah, Gedene mewahe. awakmu sama seperti yang dingendikake Gus Cahyo. salah kowe. Jangan mencintai wanita karena wajahnya, jangan mencintai barang karena wujudnya, jangan mencintai rumah karena mewahnya. Lah terus Kowe iki lek nresnani samu barang mergo rupane, piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Medeni bocah iki. aduh, abot bos iki bos. Medeni. Abot niki bos. Ayo, Abot, Wedi abot. aku. Ayo. Lek iki pinter tenan lho. Ayo, Blitar Pak, Blitar. Lah iki santrine Samsudin kok. Blitar Pak. ayo. Bener. Kira mboten? Leres Gus, nggih. Iya apa ora? Nggih leres Gus. Ayo. Gua Eh, tak ambok gua aturmu tak- kaya gemuk getake dalang ora. Kan bener. Iya ning Dadi ki aja nresnani mergo rupa, mergo sangu barang ki apik. Iya. Yen sampean nresnani wong wedok mergo rupane, nresnani mobil mergo apike, Nggih. nresnani omah mergo megahe. Ya. Piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? nek sampean lak duwe bojo. Duwe. Ha terus lemu nresnani bojomu piye? Mergo keyakinanku. Sampean yo Keyakinan duwe piye? mobil. Duwe. Lemu nresnani mergo apa? Mergo yakinanku. Lho, omahmu magrong Mergo aku yakin. Mergo bojo ki yakin iso nyenengne aku, mergo mobil ki aku yakin tak go nyambutke ora bakal rusak, aku yakin duwe omah ki, mergo aku yen manggone kono ki mergo dadi keluarga sing harmonis. Yakin, Mas. Lho, Ora mergo wujude. Usnul yakin. Lho ngono, santriku koyo ngene iki. Santri matamu. Wong lemu Lambene sepur jeplak ae ora. Lho ya ora? Lah iya to. Lah iya, pucet ta kowe yang Asem lho. Jenengan Jenengan ki tahtane dhuwur dhewe. Ayo. Kok nganti direndahkan Loh, dagelan ini model- tidak merendahkan, ini adu argumen, Bos. Ngene lho, aku ilmu ngene iki wis tau krungu para kiai paring dawuh. Nggih, Ning nggih. awake dhewe lak menghargai karo Mas Kluthuk. Ya, iya, betul. Ning ngene, sampean salah ketika menyatakan bahwa Allah tidak berwujud. Eh. Allah itu sangat wujud. Kok sakit? Allah itu sangat dekat dengan manusia. Wujud apa tuh? Apa wae yang terlalu dekat, mula sok-sok ora ketok. Nah. Iki lak apa? Driji to? Driji. Nek terlalu dekat, dadine ora ketok. Ora iki ketok, driji. kecedeken. Allah terlalu dekat dengan manusia, maka tidak bisa terlihat. Itulah kehebatan Tuhan Yang Maha Esa. Tak wongi. Siapa? Iki omongane Mbah Sukron Sumodo ngene iki ndek ngene. Kuwi alis tekan. Aku yang ngerti kuwi omongane anu apa jenenge Gus anu kaya idam ngerti kok. Mulane iki lek nresnani wong wedok ki aja mergo rupa, Pak. Lah Lah kok piye? piye, Pak? Rupa ki bakal tuwa. Terus raga Raga bakal suda. lho. Ya, ora? Bondo bakale Bondo bakal sirna. Nresnanono samu barang ki mergo ati, besok bakal digo sakjroning mati. lho. Wong wedok ki non sewu, Pak. Sampeyan seneng karo wong wedok kaya ngene iki. Iki umure sik menginjak dalam 30 tahun, 35 tahun. Nggih. Tapi kita harus tahu, beberapa tahun yang akan datang, iki samu barang ki bakal melorot, Pak Cahyo. Sik, sampean lek anu berarti ngenyek bojoku lho. Ora ngenyek.
Tapi saya berbicara realita. Pak. Sampean mau kondo 35 sik ayu intine. Ayu, Pak. Mongko bojoku wis 45. Kok anggap njur kendor kabeh ngono apa piye? Loh, saya tidak berbicara 10 tahun, tapi 30 tahun yang akan datang. saranduning badan Melorot. umpama Gila. saiki yu kesi ayu. Ayu. Alise nanggal Nanggal sepisan, tapi somben umur 70 tahun, ki serah nanggal sepisan. piro, Mas? Saulan. Iki lek ngene iki pipi. Pipi sing maune nduren sajuring. Oh. Iki sik apik. Ning somben lek 75 tahun wis glember, Pak. Winonge pundake ntrajung, Mas. Somben wis melorot. Ki lho, sik 75 tahun. Mlaku wis ngene, wis engkek. Bergita. Bangkeane nawon kemis. Somben wis glember iki wis dudu welut. Somben iki naga ndlendek. Drakot kowe kuwi ora malan ora. Ah bojomu Bojoku contone, Pak. Payudara. apa iki? Payudara ya. Dodolan doro apa? Dara ndasmu ya. Piye ta ki? Basane iki payudara iki lho. Wo kelemon ngono ta? Anu tumor ta, tumor. Kok tumore payudara iki lho, Mas. Lah iya, Lah. wonge nggawa dara terus payu digawa ngono. Basane iki payudara iki. Lho nek umpama ngerti aku netra ki mripat. Mripat. Nggih. Tutuk ki lambe. Talingan ki kuping. Iki lho payudara iki. Lho, lah iya njikok dara terus digawa payu. Susu. Weh iki, weh nak.